Heh. Heh. Porongetan. Iya, jone ratan. Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama Manya hari ini hari libur guys. Aku prei. Kerupuknya angger gak enak aku prei ya guys. Nomor 1 kerupuk enak, nomor 2 ya prei. Sepeda motornya bocor. Sepeda sing digo mergawe ya rusak. Bingung kabeh. Mergawe kok ora. Wis bar. Karek nyaponi. Yo. Nek sapone goreng tak saponane. Kok terus ngombeni sapi. Oke guys, hari ini resik-resik kandang. Resik-resik kandang. Guys, matur nuwun ijek dingenge ya guys hari ini nasibe maknya iki. Sapine cok wis dijual. Tak dol sapine ya, satu. Karek satu iki meteng, sing satu dijukuk Gusti Allah. Oke, terima kasih masih dingengei ya, timbang ora sama sekali. Ayo, ndang sing pengen hujat monggo. Kenapa sampe didol dienggo mangan, dodol sepi. Ngono ae ya guys ya. Wis tak dol nek enane tak nggo dandan. Dandan ratang. Ndake anu soalé anak sing cangkeme rodong jere njaluk donasi. Aku ora iso adol sapi. Kok njaluk donasi kurang ajar. Wis guys, iki mak resik-resik kandang. Lho sapiku jek satu jek meteng. Soke tak jual. Dijual ki ya butuh, ya kene ora butuh ora dijual. Ngopeni sampe akeh-akeh Pak ayo kesel. Banyak kesel, ngopeni sampe akeh kesel. Suket angel, oke. Kita bersih kandang. Temok le sapune le. Yeay. Teng. Heh. Ini ndi ya sapuku dek renek. Sapune kemana? Sapune ndi ya Mas? Oke, kita masuk kandang. Oke, selesai kandang.
Sapi ini hamil. Wis ape mateng sok kapan bayeke. Iku. Oke guys, sapinya matang gede guys. Sing lanang dijual. Sing lanang wis tak jual ki karek sing wedok wetenge wis ape larane ya ge ya. Lah sampean anake lanang ne. Oke, bolo. Oke, kita bersih-bersih luar. Iya, patene listrike wis. Iki lho lebih ping resik lho. Kok mlebu kabeh. Merkono kidul sik. Oke. Godhong prenge ngeri. Wes. Bayangane ya wis dadi, guys. Mak gawe bayangan. Bapak urusi piye ya lho. Apa lek iki? Berarti tak nasi sukete kok ati ngombe. Banyak ngarit.
Apane? Penjak sampah maksudnya piye? Oke guys, bayangane dadi iki bayangan omah mawon dikek ning njaba. Apa? Tunggu duduk-duduk. Mek apa Ris? Pacul? Pacul ning nguri le. Ini wis dadi. Sawahe garing. Ngene kok ngapit, guys. Padha gosong. Padha gosong. Gosong. Tandure gesang. Piye iki tandure gesang. Kaline ya wis saprene banyune nggo kecek. Sabar, sabar musuh bocah. Sik tak jukuk kowe ndang ngusungi kuwi sik. Nek pacul tegas ora ora linggis to piye. Kalau dadi ana pake. Apa? Kita ambil linggis, guys. Kuwi pejandan lincak. Dinggo jungok-jungok. Sedekah yup-yupan. Motor kuwi berubah. Iki lho, gak sah ngguruk kowe. Nek iki engko di ndekno saithik. Dadi blek ngono, padha mbek etan ora gemuntang. Iki diparakno nek ndi sik? Ngidul. Ora usah ngekeki tatakan, ambles. Sapu gorene Ris. Kalau Ris sapu neh genten sapu. Engko diobong ning kono ya kenek le. Wis sakmono ae. Kuwi nek teko sik ngono ki teko kono lho. Mbokake plipit. Sing penting ora gemuntang sik, plipite keri. Tata sik.